mlaku bareng e wis ketok. Weh, Ndara Werkudara karo putrane padha-padha ra iso ndodok, ra iso basa. Heeh. Nek Ndara Werkudara kok kaya duwe anak kaya Ndara Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan. Ora. Mungel langgam sesi demen. Kudus. Kok gak Ndara Arimbi ya, Ndara? Mbah, aku ora melu-melu ora. Oh, bakung kuwi jaedan. Raih dolak penalti raine. Penyakit to. Menungso Den sabar sabar Ndara, wis kaya ngoten Den. Tenane duwe anak ora manut. Thank you.
Sirin samrono omre Tresno boten kanthi kanyono-nyono dene kula nampi sawanipun kadang kula ing parang garuda pun sombo namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun anggir Nara Kasura sampun kula tampi dawah sami-sami paman mbok menawi wonten rembak ingkang dipun aturaken dening kadang kula taruna mugi kepareng paman anyekecakaken anggenipun lenggah Nuri sampun boten kirang mrayogi biswanipun ing paman pun pancat nono. Adiku bocah bagus Sombo Padurarjo sak praptaniro ana ing negara ing Raju Trisno yayi. Nunamen pasang kaliman tabe trebene iki lodone dumawaing tawang tuwang. Kakang Mas Koko Prabu Setijo Bumanara Kasura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tumpa. Gawi gede, penggalipun kakang ora liwat pangestu nipun kakang tampa nono. Kula pun dinggo jimat arepe dayan ana ing kasantosan. Sombo. Ana wigati apa teko janur gunung. Sira yayi sowan ana ngersaning pun kakang. Yen pancen ana wigati mulo diake matur marang pun kakang. Aja nganti ana rasa tido-tido. Mulo kaki matur marang kadangmu Werda Intraju Trisno. Nun saya westunipun sowan kula menika namung badhe nyuntak dhateng panguneku neking raos kula. Panguneku nek bab kepiye? Nun sewu. Wale-wale menapa Kakang Mas? Estunipun anggen kula perkawis anggen kula badhe aturaken paduka Kakang Mas menika. Krana kula sampun boten wantun matur dhateng ngersanipun Kanjeng Rama Prabu. Kusik to. Perlune apa lan wigatine apa dene sira matur ing kaya mangkono. Ih, male-male menapa? Estunipun kula menika nampi sasmitaning dewa. Ingkang jumbuh kalian manah kula. Sasmitaning dewa ingkang jumbuh kelawan penggali ing siadi bab perkara sing kepiye. Kula menika sampun dungkap dewasa. Mongko rencang-rencang sabarakan kula menika sampun nambut silaning akrami. Nadyan kula menika putra Nalendra nanging dumugi sepriki kula menika dereng kepareng pikantuk jodho mongko nyatanipun estunipun mboko sekedhik kula menika sampun ketukulan raos tresna wiwit nalika semanten kula sowan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara tumunten kula pinanggih kan kadang kula pun Nyai Jenakawati wonten ing mriku mbok menawi sampun kepareng ing Jawata wonten cukuling raos tresna ingkang mapan wonten telengking manahipun ingkang rayipun Sombo. Tumunten dinten sak mangke. Raos menika saya ngrembaka saya ageng
Wekasan nyurung dateng tekad kula supados kula menika wonten mujo atur nesa maduka Kakang Mas. Sabanjuri. Inggih. Sawan kula wonten Raju Tresna menika mboten sanes kejawi namung nyuwun senjata pitulung dateng jengan dika Kakang Mas Tijo Bhoma Narakasura wonten sukarelaning penggalih. Amakili dateng tiang sepuh kula lan panjenengan inggih menika Kanjeng Rama Prabu Indrawati. Sawan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara. Mugi kepareng Paduka Kakang Mas Setijo nglamaraken dhateng ingkang rayipun Samba sageta sak mangke kula sambet gegandhengan kanca kalian pun Nyai Jenakawati ing Madukara Kakang Mas. Kang samar mamoring sukma sukma sinukmaya winah ya ing asepi. Sami mendeleng ing kalbu pambukaning warana. Sambu, wonten timbalan ing adawu. Rumangsa kedeng penggalingipun Kakang. Lamun pun Kakang nyembadanipun kang dadi pamunaya di kula nang Parang Garuda. Aku mesti dianggap luput dening Kanjeng Rama Dwarawati. Ing ngatasé sira siadilan pun Kakang pinutrakake dening Nalindra Dwarawati teko siadi duwe kegayuhan tanpa taren kelawan wong tuwa. Sinenggu Setijo nglangkai marang purbawasesaning Nalindra Dwarawati. Kakang Mas, dateng sinten malih cobi kula badhe ngaturaken menapa ingkang kula raosaken kejawen namung paduka Kakang Mas Setijo. Menawi ngantos kula menika mangke matur dhateng Kanjeng Rama inggih, menawi Kanjeng Rama menika mangke nampi dhateng aturipun ingkang rayipun Samba, nanging menawi boten rak malah kula kewirangan agengipun nampi duka saking Kanjeng Rama ing Dwarawati. Mila dinten sak mangke menawi Kakang Mas Tijo kersa lan wonten dahaning penggalih, mugi monggo kula triangambyong lampahipun ingkang Samba sowan dhateng Paman Janaka wonten ing Madukara. Sak mangke jengandika ingkang kinarya suling tiyang sepuh kula supados saged kasembatan panjangkanipun ingkang rayipun Wisnu Brata. Paman Pandatono wonten dawuh nggih. Ewuhaya anggen kula badhe mitruti dhateng pamutahipun kadang kula pun Samba. Jengandika dados tiyang sepuh kula menawi miturut Paman Pancatnyono kados undi. Oh, nyuwun pangapunten. Gandheng panjenengan sampun dipun anggep dhateng anggir Samba menawa dados siling tiyang sepuh. Dumra kula mboten wonten amunipun menawi jengandika menika derekaken utawi angumbyong dhateng pinanganten saking kasatyan ing Parang Garuda supados sowan wonten ing kasatyan Madukara. Menawi wonten dukanipun Kanjeng Rama kula nyuwun sewu ingkang dipun pitados anggir Samba menika jengandika anggir Prabu Setijo. Kula mboten wonten lepatipun menawi jengandika menika nuruti dhateng pamutahipun ingkang rayiing Parang Garuda menika mengaturipun ingkang abdi pun Pancatnyono nggir anggir Setijo. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Wisanggeni maya Wisnu Pratinta. Samba, wonten dawuh yen to pancen kaya mengkono mundi ngemban dawuh timbalan ing Kanjeng Paman Pancatnyono ingkang tak anggap kami tuwa ning negara Traju Tresna. Najan panjenengane minangka wrangka nanging uga wis bola-bali menehi dalan kelawan Setijo yen to ewuhaya rasaku nggone bakal nemtokake sewiji-wiji. Inggih. Yen to pancen wis kaya mengkono kang dadi ature adiku lanang Parang Garuda pun Kakang ora bakal selak. Ayo, yayi, ndak kandhi sowan Kanjeng Paman Madukara. Ngaturake apa kang dadi wigatine? Yen to Kanjeng Paman ora kepareng maringake atmajane, ya kuwi Dewi Jenakawati. Ateges aku gawe gelo atine adiku lanang. Aja nganti kowe gawe gelo yen perlu kanthi cara apa wae. Paman Janaka kudu maringake atmajane Jenakawati didhawuh karo adiku lanang Parang Garuda. Iye, matur sembahan wonten tanpa pepindhan. Mengaten monggo suami kula dherekaken Paman Pancatnyono wonten dawuh sapirangan pura wadya bola dipun bidhalaken niki istaken dawuh paduka nggih ambil kroko suruh
tututan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya Runanggono magawiya kelari rawang ono perjurit rantak-rantak lakune petuk karo perjurit Ngastina aku minglar kiwa kowe nyegat kiwa minglar nengen kowe nyegat nengen aja mati tanpa aran perjurit saka ngendi ditepungake wae perjurit saka Traju Trisna andaning Sang Nata Prabu Setija Bama Narakasura aku tumenggung Praworo Kendra tumenggung Praworo Kendra ya dasar kuwara nyata ora ndodhok ning arepe Pangeran Pati celandaan iki karta marma kadang Nata Ngastina lakune dampyak-dampyak perjurit ngirit calon temanten lanang saka negara Ngastina ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara yang bakal daup karo putri ing Madukara Dewi Janakawati lho kosek monggo sedyaning Kanjeng Sinuhun Prabu Setijaga nglarapake kadhangi taruna Raden Sombo Wisnu Brata meneh bakal suwanana ing kasatyan Madukara nedya daup kalawan Janakawati aja ngawu gawan ngawur Janakawati bakal winengku garwa dening Angger Lesmana Mandra Kumara sing ngawur kuwi wong Ngastina cetha yen to Raden Sombo sambat kelawan kadhangi sepuh mung kepengin daup karo Dewi Janakawati mula wektu dina iki tak jaluk kanthi banget Raden Kartamarma ora usah dadak kowe ngarapake manten lanang saka negara Ngastina Baliya Baliya iki Dewi Janakawati bakal didaup dening Raden Sombo sing kudu bali kuwi prajurit saka Surateleng saka Traju Trisna kowe sing kudu bali kowe sing kudu bali yen ngono apa perlu aku ingkang balekake kelawan kowe lho ngajak Suloyo apa babamu wong Ngastina ora bakal wedi karo wong Traju Trisna yen mancen kaya mengkono ayo saiki dicoba sapa sing unggul perjurite kuwi ingkang bakal mengku garwa sarta mboyong marang Dewi Janakawati ora elang tak kedepake tebak dadamu ngene marganing patimu sing olehna prapting lali Raden Kartamarma thank you.
gede aku. Ayo, wong prajurit Ngastina. Ora mundul aja klakon dosa, klakon tak obrak-abrik legane atiku. Coba kowe, mau doro. Mau doro. Mau tidak mau tetep doro. Mati dicetak aja julmu gati. Di mana? Modal kowe. Geger perkara apa Kurawa sami perang tanding kalian prajurit saking Traju Trisno. Lha kok seta. Kurawa iki rak kewajibane mung ngombyong manten. Lah kok dadak perang barang iki sing ngakon sapa? Kepanggih kalian tiang Traju Trisno sami-sami badhe ngayunaken Dewi Jenakawati. Sami-sami cukeng, sami-sami adreng. Wekasan gregeten tiang mriku kula tantang. Lah iki nang kene iki elekmu. Kowe iki ora sadar. Dapukmu apa kowe iki ming ngombyong manten ora arep perang. Ning Kurawa iki pancen wis watake ngleleng tur seneng dialem. Seneng dibombong. Kowe nek adu arep karo wong Traju Trisna terus kawula sing do ndelok donya wae terus gelut. Kuwi jenenge wong bombongan. Tur meneh kowe bungsu wong Traju Trisna menang apa kalah? Nyuwun mampunten kawon. Ora aku tak takon jane Kurawa iki menangi ro sapa ta? Karo Pandhawa kalah, karo Panakawan kalah, karo wong Traju Trisna kalah. Kalah kaya ngono kok lehmu perang kok mempengi raja mak iki ngapa coba tak takon. Mbok ya wis nek kira-kira digawe ora nganggo perang iso iki ra sanggo perang. Kok mesti dadak gegeran sampean iku mung paitan cerewet bae. Kene wis loro malah diwejang sampe nek jeneng loro niku lho. Ditulung napa pripun kok malah omong bae. Apik kaya apik-apik bae. Wis manggaken man kalah. Ih, pangestunipun kawon anak pendeta kok kalah. Dume anak pendeta ngoten terus kudu menang. Menang kalah niku gumantung karo mungsuhe, mungsuhe dudu Pandhawa kok kalah. Nyatane kalah kok dadak paidu terus. Mbok sampeyan niku jajal patih maju pripun rasane perang. Manggelake. Aku kok malah diseneni terus ta iki. Iki ya ngapa? Kancane gelut kok ya gelut, Pak. Oh. Lekae maju, malah ket kepethuk, kepethuk. Buta. Buta. Traju Trisna, Traju Trisna. Kalah apa menang? Jelas kalah. Jeneng buta muncul kula kok kon menang niku nalale pripun kula tak takon. Kula antem jies niku mlika kaget wae ora, bali ngoten dua antem plek modal. Modale sapa? Kula modal. Modal. Oh. Kowe ngelekar mati. Mal mati ngono malah cetok nek modal iki modale sapa? Jenenge sapa butane? Mau tidak mau. Mau Dara. Mau Dara. Kuwi prajurit saka Traju Trisna. Ah iya. Terus cokot kula, Pak. Oh, ndase dicokot. Oh. Monggo ndas tok dicokot mangke. Apa ora wala cane lici? Ah iya. Lici, lici. Gawel ngono niku. Wong gletak ditok bles. Mlebu pirang senti. Kok mlebu to? Bles kuwi mau. Ngene lho, dis. Ah, nek dis malah ngerti ya. Dis. Kula kon canda lah kula getok dua kontal man kalah kawon. Kowe iki satriya lho kadang noto nggih
mungso Pandhawa kalah, mungso anak-anak Pandhawa kalah, mungso Panakawan kalah. Coba Kurawa ki menang karo sapa? Wong Traju Trisna ki nek mungso wong Kurawa, kondang wong Kurawa bangane wong Traju Trisna kok iso kalah? Prajurit Traju Trisna ki arang-arang metu kowe iso menang karo Kurawa. Ha nek cara aku rak ya isin to. Sing isin kowe. Ha kula kok biasa. Raisin jen juga melem hilang. Oh. Santai mawon. Kalah kok ijen. Kalah yo gleleh. Kalah kula ngaku menang kok. Padake cah tipis. Ya iya. Ya wis nek cara ngono wis ora arep melu-melu to. Sapa Kurawa sing arep maju? Watak-watak Citraksi. Keman. Arep maju po? Nenek kula maju, sing kiper sapa? Maju perang tegese. Mumpung suwe. Perjurit saka Traju Trisna. Wah. Amos ora menata ben kok imbang kodho-kodho. Ki seneng aku anggere ngene. Ketok nek semangat. Mumpung suwe. Dudu Pandhawa, anak-anak Pandhawa to? Dudu. Dudu Panakawan. Dudu. Ning wong Traju Trisna. Abdine Prabu Dasamuka. Ngawur. Prabu Setija Bama Narakasura. Prabu Setija Bama Narakasura. Wani. Wani. Wani maju. Sumbarle. Weh. Wong. Putiman Traju Trisna. Traju Trisna. Aja geng gembelo siramu geger geleleng pacamu. Koe ngalahke Kurawa sapirangan. Iki Haryo Citraksi. De dendreng tatu de. Dedengkote Kurawa iso ngalahke aku sasat iso njonjo joro langit. Iso mecah wesi legen. Ora sah dawa-dawa. Iso mecah. Wesi. Legen. Dilat. Siapang. Wesi abang. Maju. Wow, remot tineng aku sekarang lo. Sese. Iki wis perang gurung kowe mau. Pun mriko. Ha terus sepi e? Tegese kok ora ana wong. Kulo tekan riko niku bingung. Tilang. Mumung saku sapa? Kulo wis sumbar teng mriko. Sesapa iki mungsuhku? Ora ana wong memetu. Mula kula terus bali. Mbok coba dibaleni. Sepi. Nah terus kagol kula. Oh. Perang ora? Mboten. Ngapa kok, ha? Aku nek gagas kowe iki ora umur dawa kok, Cit. Rumangsaku kowe iki perjurit ning marahi setruk. Kon maju kok ming gedhe abikan ning rasida perang. Mau jajal maju kono. Sopo sing dadi mungsuhmu? Eko. Oke. Walik-walik nek omong. Amo Suramata arep sepi tetep tatandangdut kendangane. Tak goleki. Sopo ketok lebur tumpur tetetan modal dilegane nganti kuat. Bajigur gede banget. Sobai
sapa? Si Cici Traksi. Bareng ketemu aku kok mak perpet. Raine dadi pucet. Waduh. Gede tenan. Kok kowe sapa? Patih Pancat Nyono. Patih Pancat Nyono. Yo dasar para nyoto. Mundur ora. Ora bakal mundur. Ayo di prajurit Ngastina. Oh, ora mundur. Aku sing mundur. Piye, Cit? Wah, cikur gede banget. Apane sing gede banget? Wes sumbar. Amun suruh mrata jaya mrata teng rika. Ha iya. Mbah bareng metu. Bubu-bubu tok gedhe pan. Jenenge Sik tak takoke, Man. Ya. Panci. Pancat. Panci dengkulmu atos. Raju Trisno apa Pancat Nyono. Muni ngenten iki ati kula wis gogrok. Ayo, kowe arep ngopo? Njaluk mama mati cara piye? Wis entek ati kula, Man. Kula terus. Ayo, kowe opo aku sing tekane mati? Pancat Nyono sumbar. Ayo. Aku ora bakal mundur. Kula ya omong, nek kowe sing ora mundur kowe maju, berarti aku sing mundur. Terus kula bali. Ali perang kapan? Dereng lakon. Arep perang ora? Musuh dari mana? Kula meng cilik mengke kaya tahu ketumpangan lombok. Enggak tanding. Oh iya. Ras itu perang. Enggak. Males. Nenek mungsuhe padha. Nenek mungsuhe padha, oke lah. Wah. Mungsuhe duh banget. Gede tenan. Ha iya. Memesti kalah. Heeh. Bapak mangan isin. Ha iya. Lulu wong mundur ning rak tetep gleleng. Ha iya. Glelenge ora tatu, ora babak. Ha iya. Ning kalah. Ha iya. Ning mundur. Heeh. Paham? Iya, iya. Kula selain omong nek sampean ora paham. Kula gelo. Iya, iya. Ngeten ya, wis. Ku anggere ana wong mati mergo ngantuk. Mergo watuk. Rumangsaku kok omong kok ora tau ana lerene. Kurawa piye iki, Nggir? Anak Prabu Baladewa prajurit saking negari Ngastina kepapak prajurit saking Raju Trisna. Lho. Sinten, Man? Monggo laturi nak yen nak kerpi apa. Wah, ladal aku laturi piyak kula sono kula tantangane dewa. Prajurit Raju Trisno yang bodoh gelut karo prajurit saka negara Ngastina. Malah kula piyambak mboten mangertos. Awit saking aturipun utawi pengendalipun Paman Pancat Nyono tumuli kula nakinaken wonten ing mriki. Estining manah kula badhe menggak ingkang sami bondo yudo. Mila sepinten kalepatanipun ingkang putra Tandawadana. Ya ora dadi ngopone ora sah diteruske. Ngerti yo, awakmu mandra duwe kewajiban ngombyo manten saka negara Ngastina. Prapteng ana ing Madukara ing wigati bakal mulung marang Janakawati.
Nadyan dikepo ya wae ento kowe wani karo wong Astina padha karo wani karo wakmu Mandura. Ih, sewu kalawatan diagung pangasemu. Ayo piye? Minggir. Golek dalan nyangkal putung kono. Golek dalan liyane aja nyegat prajurit saka negara. Astina. Satriyan Jodipati miturut kabar sing kula tampa den sampeyan pun kencan semayan kaliyan ingkang rayi Ndara Janaka ajeng bebesanan nuwun sewu ingkang badhe dipun rabekaken sinten ingkang badhe dipun wiwaha menika ingkang putra Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, napa Ndara Antasena, Ndara? Kula nyadhong dawuh. Garing kok ya isine nang kono iki ngapa to? Sing dinteni apa? Wis kowe iki kono ndang mulih kono. Asem ora. Tak kira nek isih nganggo gara-gara iki was
jingik neng kene bul wis ora kanggo sura sang kanggo gareng kae gareng kowe wis cukup. Ha iya lah ya mau ki ngabari to ya truk iki ki sih kanggo apa ora diwasudan tudut bul bareng mlebu Pathet Sanga terus Ndara Werku Ndara rawuh nek sire ya arep nganggo Ndara nganggo goro-goro aning Ndara Werku Ndara rawuh ki mengko nek Ndara Werku Ndara ki boyane kau nek awak dhewe gojek awak dhewe seneng-seneng wah para kawan doran diutek bendarane Sungkawa malah tetembangan jleng-jleng mudhar kabeh ming nuruti kowe ya wis ora apa-apa ajare Ndara Werku Ndara arep kagungan hajat. Ning embu mula bapak iki nanjike sing arep dirabekke iki Ndara Antarja, Ndara Gatutkaca apa Ndara Antasena. Nek Ndara Antarja kuwi ya wis kagungan garwa, Ndara Gatutkaca ya wis kagungan garwa. Lah iki incengane mesti Ndara Antasena. Ning Ndara Werkudara mesti bingung. Bingunge Ndara Antasena kuwi piyai kau. Monggo sing wani karo bapakne ming Ndara Antasena. Nek ku Ndara Antasena didhawuhi ora gelem. Wah, ngrekoso malah kok iso bapak karo anak do gelut. Wong kae ora tau wedi karo bapakne. Kae iki kaya iki, kaya mburi iki. Ora tau percaya karo bapakne kaya mburi iki. Monggo kabeh iki do karo bapak iki do, "Weh, kiai, eh, Bapak Semar, weh. Pini sepuh, nek Bagong ora tau, kowe nel ngerti apa Bagong nyeluk bapak? Bapak Semar ra ming marmir-marmir." Kaya ora kualat ngono lho, pamboyo ngetokke kekuatanmu men Bagong iku kualat. Kuwi wis ora iso disebdake. Kuwi dudu menungso ning reca kepanjingan nyawa. Ngomong apa mir kowe? Sendeluran. Bilang apa kowe? Wis iki togong ora usah diurus, tak urus. Ngapa wong aku dunake reca kepanjingan nyawa? Kan aku ya selalu mesti sosok tata krama karo kowe. Ada? Kapan kita tata krama karo aku? Dek kapan? Akeh tangga teparo kowe teko-teko dilajik-dilajik mir di segora. Apa kaya ngono kuwi sopan? Hah? Mbok yo ngurmati bapakne sithik. Aku ki wong tuamu, aku ki bapakmu. Kok tanpa nganggo tata krama? Ora usah omong mir di segopo ora mlebu ning mburi panganan kabeh nganti jeblok ketemu aku ki ora tau gresula. Kok mesu tenan saiki. Dinengke dinengke kok arep nyelangkrak sak nduring tenggak. Aku ki nek anggere ora tanggep wong tuamu ora apa-apa, ning kowe ora usah kurang ajar karo aku. Semar ya kena, Badranaya ya kena. Saron Sari ya kena, tok celuk apa wae kena. Ning aja mir. Tok anggep aku sing go ngirengke sepatu, ha. Apa kowe iku? Rasa semaur. Wis nengke wae iku ndak malah geger Ndara Werku Ndara. Lejar penggalihe buah pak ditendang. Aku ditendang, kowe ditendang, garing ditendang malah ngrekoso. Kok anggere tok baleni sik marmir-marmir tenan. Ora tak anggap anakku. Ora tak anggap anakku ya ora apa-apa, Gong. Aja to, Gong, kowe iki rasa semaur. Aku sengit le. Harus Semar ya ora seneng. Ora seneng kok melu. Atau jak. Sing ngejak sapa? Aku ora tau ngejak karo kowe. Aku nek lunga mesti nolo gareng Petruk, ayo derekno aku. Ha iki nang kene ora adilmu nang kene iki. Anak telu sing disebut jenenge kok mung loro. Hah? Tegese kowe wis ora nganak-anake aku. Kowe ngualonke aku, Mir. Ah, ayo. Semar, Semir. Semar, Mir. Semar, Semir. Boyo liyane Semar Badranaya. Mah, aku seneng Semar. Ah, Semar ngono kuwi apik kok. Rasa dadak di piyek-piyekne. Pak Ndara Werku Ndara kuwi dilipur. Sajake kok Sungkawa. Wah. Lipur Ndara Werku Ndara iki arep nganggo apa? Panjenengane ora tau seneng-seneng, panjenengane ora tau rupian-rupian. Mengko nek malah kleru. Bagong kuwi sing biasane sok
wani karo Ndara-ndara. Kene. Kaya ngono kok. Pamomong. Kaya ngono kok. Apa sih? Sing tukang ngayomi. Lah mung ngayomi nang ndi tak takon. Nek ana kanan kaya ngene iki sapa sing tanggung jawab? Meng aku to. Mundur. Mundur. Bapak iki digetak Bagong ya wedi. Mangsane ora. Arep apa, Gong? Menengo rasa cerewet. Ki bagi aku ki lho kok. Malang krik barang. Menengo to. Dus Gus. Wah, ditidak ndasmu modar kowe ora. Gus. Kula tak takon. Saniki kula tak takon. Sakabeh masalah. Sakabeh perkara niku nuwun sewu, apa mung rampung dienggo meneng? Heeh. Dienggo sungkawa, dienggo sedih. Apa? Gapokmu kapan kowe? Iki apa sing marahi? Watuk kok sing marahi aku. Mangkel aku. Apa mung cukup dienggo sungkawa, apa mung cukup dienggo sedih kula tak takon. Kabeh iki ora cukup dienggo sungkawa, kabeh ora cukup dienggo sedih. Panjenengan ajeng ngrabekke atmaja panjenengan. Iki menika setunggaling antaraning tiga. Ndara wong Sarja, Antarja, Antarja, Ndara Gatotkaca karo Ndara Antasena. Sampeyan wis dadi wong tuwa tenan. Tegese putra loro wis rabi, kari siji dirabekke wis mentas. Terus saiki aku tak takon karo sampeyan. Sedih niku sing disedihi apa? Hah? Arepe wo. Apa piye? Ora diragat. Ya ngono, ha. Sampeyan niku satria lho. Nek carane mung meneng bae ngene iki nyepelekke karo ponokawan. Umure tuwa ponokawan tinimane sampeyan. Ponokawan wis jo tekan kene, Semar wis mblegeg kegugeg-kegugeg sadulita, lit-lit. Mel. Kok sampeyan isih meneng mawon gareng disepeleke, Petro disepeleke. Ape meneng ngono kuwi? Bagong aja kurang ajar. Aku kok sik deg-degan. Ngono endaramu nesu piye? Rasa cerewet meneh wae. Hah? Ape ngono kuwi? Ya wis, nek rumangsamu ape? Menengo terus. Rasa omongan. Rasa nganggep iki wong. Dianggep bae iki patung sing ora iso dijak guneman. Ngopo yang satriya Digdaya Sekti Mandra kuno Jayang Palugon kok meng perkara ngrabekke anake kok susah, sedih. Ora jumbo karo kahanan. Ngerti ora rene aku nek carane kaya ngene. Mbok dolan nang pasar malah itu kanca pirang-pirang rene dibot-boti kok mung dinengke wae sak penake dhewe ora ana wong dikepruk ndlase deloken wae nek ora percaya aku malah tratapan jaga kuwi ngono kuwi rasa gila gunane apa dhewe wedi nek dinengke ngene iki ora ngajeni karo pakaryane wong cilik ora ngajeni karo pakaryane batur ora ngajeni karo pakaryane apa jenenge ponokawan anggepe ora gedene semono dimong kok saiki bareng wis gedhe kok nyepelekke wong tuwa. Ngopo? Wah. Ngopo kok mundur ngopo? Ayo maju. Kok tak keplandasmu lho, Tru. Tangane wis mulai medune. Ngono madhes ngono modar tenan aku. Ha ngono, omong. Lha Gong, Gong kuwi wis eling lho, Gong. Wis gelem lejar penggali wis ngono men sisanke wae kareben nutuk sirahku modar mbok malahane matiku diuntape karo ndaraku sing tak tresnani dhewe. Waduh. Njuk ngalem. Bareng tangane medhun kok ndaraku sing tak tresnani dhewe ora. Ape apa nek ngono kuwi? Ha mbok ngendikan. Bagong. Nun. Maju rene. Kula dateng mriki mawon. Nanti mundur ta, Men. Iki tangane isih ketok e. Saiki nek mung cangkeme tok.
ora sembodo majurine rada nyaket. Apa? Rada nyaket. Nggih. Tonyo. Ora. Terane. Ora. Yakin? Yo. Nganggur nonyo sumpah sih. Kau nara sumpah. Sumpah aku ora bakal miloro karo kowe. Wah, aku wonge ora bakal tegel karo kowe. Rene ge wis. Aduh. Ngopo garengan? Ketiban tangane Ndara Werkudara. Modar. Modar kon bali ra minggat-minggat malah jingik. Ketiban tangane Ndara Werkudara modar. Rene. Nggih, nang ampunten ya. Ora ana sing wani ngejarke penggalihe Ndara. Aku susah. Ngertos. Sopo yang bakal tak dawi supaya daup para anake Janaka. Lagi tak pilih-pilih. Nggih, mulane ning aja dienggo susah. Nah, dienggo susah niku ana kawan melu susah ya, Tru. Ya, Tru ya. Ora asu. Aben. Wae ora klop karo aku pokoke iki. Tru, dewange kok nek entuk apa-apa tak emoh, emoh ora. Lha niku ya susah, bapak ya nangis, Petro ya susah. Iya. Nggih. Ning bareng aku krungu suaramu. Arepa kowe ora ngecul. Arepa kowe ora nganggo bahan lawakan. Wis mulai yang ngene-ngene ndelok werku dore. Neneng ati marai seneng. Nggih. Marai aku ilang susahe. Nggih. Aku iki ono duit 500 tanpa nono. Apa to? Aku ki wonge ora blereng bondo donya. Ning iki tak paringi mboten. Yakin sumpah. Tak gawake pokong, tak gawane dhewe. Lah kowe emoh ngono apa iki minggu acting e. Tambani ora. Kula niku mboten wonten niku carane ndara. Kula mah napa sing kula lakoni niku mligi nindakake kewajiban. Nemeng terus dituku nganggo dhuwit, mengke terus meng tuman. Kula pendak-pendak ngadem Ndara Werkudara, mesti mengke terus meng njaluk dhuwit. Elek kula teng riku niku, mula kula nek dipaningi mesti ora tau gelem. Mpun mabun kaya ngenti, yo aduh. Ngopo gong diblerek nganggo kuku Pancanaka. Tambani ora. Tambani ora. Nek ora ya wis. Ora dadi ngopo. Sik to. Sampeyan iki ya tegel ora ngekake tenan. Wah. Le. Aduh. Tra. Dasku tra. Lagi ya tukono konterpit ujo yang dingin ya teruk larang kayak gong atau saya ketang murah masalah ujo ujo semua jangan malah dorogi ngeplak bagong barang nggak tak gulek konterpitnya bisa kecakalnya heh tulis ke teruk yo ah semi delok iki ngandel ora. Kowe iki mesti ngono kuwi ya, Tru. Konterpen. Iki rak tulisane oleskan sebelum dipakai. Kene nganti bumbunanku mencelat ngono. Antel sirahmu ae. Anane salep iki kok ya siki ora. Gal. Nih, dadak loro nih. Yo tambani. Loh. Pinten? 500. Berarti 6 sekat. Salepe 1 sekat ya. Wah, caedan. Jalu imbu kok werna-werna. Ditum. Ditum sing adil. Karo dulur-dulure. Bapakmu iwenehi. Mel. Hmm. Kintuk Den Sekondara 75.
Blagong kuwi yo wong kene kono iki Semar iki dianggep budheg apa piye? Wis ben wis ben wis ben wis dosane men disandang. Tak sandange. Men dosa ya. Kulino aku men. Piye piye terus piye? 75. Kowe kan ngegake kowe selawe didung wong telu. Yo. Ah yo wis tak tak trimo yo, Gong. Reng jaluk ora? Jaluk no. Oh, tombo sirah ketiban tangane Ndoro. Metro iki ana dhuwit 5000. Yo lah turun ngene kok. Mulane anake yo kaya ngono kelakuane. Tambani. Ayo tambani. Esah. Mangewu ditumpang loro. Jaluk ora, Reng? Jaluk no. Iki ana den 1000. Ais terserah sak paringmu. Wah, kari dhewe iki ais. Lho, kok nggawa loro 500an loro? Oh iya wis. Es njaluk dhewe ya. Dara. Oh. Bagong diparingi kok kula mboten ta, Dara? Penyanyi kok pilih kasih. Wah. Kare. Wonten dawuh. Aku gelem bedai kowe duit. Luwe seko bangun nggih. Wah, ning Brahmatamu ganti nense. Diganti napa? Ganti neker. Kelereng. Mekko ra saya apik. Apa wene ana rating Honda 70? Sing ngomong Bagong. Sing muni rating cangkemmu. Matane kakane kaya rating. Puas kowe. Nyakit ora njaluk ora apa-apa. Gusti Maha Adil mesti bakal maringi karo umate. Waduh. Kula namung kumanan kali dosa. Wah, Bagong. Semar mbok wenehi 20. Semar iku nek nyekel ditoke-oke sok tiba. Matane wis matamu kuwi. Karo wong tuwa kok matane anu mripate wis lamur. Niku asine kula paringi 300 niku kula betake. Dhewe mung butuh tuku tes ya, Man. Apa? Tes. Tes ki apa? Ila sing wedang dhewe iki asih lho. Tes dengkul mlotot. Ini kalau kakek rong puluh ini bisa tanduk yang papat. Ya Mar ya? Mungkin kalau kakek telung atus Mar Nun mengkunek Bagong goro wadulo karo aku tak cangare cangkeme. Ya Mar gawanan dewe telung atus. Rasido Bati. Syukur ini jenengi Bati oke-oke ini rapik Bati ya sidik wae. Semar kula aku kudu piye niku lho tak takon karo sampean yo sing gumana musik teng penggali sampean sinten sing kira-kira cocok. Wah kowe ngerti dhewe sing durung rabi anakku ming Antasena mongko Antasena bocah Bambung kaya ngono yen nganti ora gelem takon rabi sampean niku wong tuwa kok. Dawuh karo anak-anake ya kudu manut. Nek anake ora manut, lah kudune anake sing dielingke. Ngoten mawon, Ndara. Kudu anut karo lajur sing pun wonten. Ampun ngantos sampeyan kok ming mikir perkara anak dikon rabi kok nganti sedih kaya ngoten niku. Mboten prayogi, Ndara, mboten prayogi. Marare mangus wam nyong ngambrang ang kati karunan ing kasose yan ing marga malalat tumiring sang kondo wastratmojo leng-leng lalu mangulati dereng pantura dangu sampe Mbah Wacana
Kartasaru Katrenju. Sawanipun ingkang putra ketiga Raden Anaja Raden Gatotkaca sumangun Raden Antasena dibrojok tanpa harapan kagem ing Sang Werku Dharwa. Mangga ndriya mangu kong. Sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik Romo Kiai ingkang putring pringgondani pun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Romo Kiai. Romo Kiai pun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ingkang putra pun Hanantorjo. Aku ngaturke sembahku katur ya Pak. Wah Gatot Antarjo tak tompo Antasena cah bagus ndak tompo wonten mari damel menapa wekdal ingkang sampun dipun janjekaken dening Kanjeng Rama Kiai ingkang putra ketiga supados sowan ngarsa manduka Kanjeng Rama Kiai kemarenge inggalih paring dawuh wonten pigantos ingkang kados pundi Gatot wonten timbalan wektu saya nyaketi dene ramamu ing Jodipati bakal duwe gawe ngemagepokan karo pamanmu Madukara. Lajeng kepareng Paduka dina samengko wis antuk trontong-trontong sulaing pepadhang. Sapa ingkang bakal ndak pilih? Sapa ingkang bakal ndak dawuhi nuruti maro karepe wong gerang kaya bapakmu Jodipati? Lajeng kepareng Paduka Rama Kiai Antasena, piye Pak? Maju kene, eneng apa to? Antasena. Piye, Pak? Maju rene. Maju rene. Maju, Den. Maju. Dawi bapak sampeyan ngampun kuwatir. Maju mawon. Wigati kowe tak critani aku tau tate kencan semayan karo Janaka kowe ngerti anake pamanmu Madukara ya kuwi anakku Janakawati ha kersane bapak kencan semayanku karo pamanmu Madukara sesuk upama bocah wis padha dewasa bakal sesambungan ngraketake paseduluran ngraketake daging sing renggang nuntungke balung sing pisah Janakawati bakal tak pek mantu terus monggo iki mau aku bingung sapa ingkang bakal dadi manten lanang wah bareng bapakmu sawetara kelakoni topo meneng nentremke kelawan ati Antasena ora ana liya sing tak pilih dadi manten lanang jauh karo Janakawati ya ming kowe ngger cah bagus turutono karepe wong tuwa sik Pak lha kok dadi bapak paring pangandikan sing dadi manten lanang aku. Yo. Pak, opo? Bojo aku gandel ora.
Wah, kowe mesti wani duwo karepe wong duwo. Ora jeneng duwo, ning aku ki durung seneng omah-omah. Kowe wis gerang, wis ngerti, aku wis gerang ki aku wis ngerti. Aku wis dewasa. Ning nuwun sewu aku ora durung gelem nambut sinaning akrama tegese aku durung gelem omah-omah. Kakangmu sakarone wis do omah-omah mingkari kowe. Yen kowe gelem omah-omah tegese kowe ngentrengke gaweane wong tuwa. Kowe aja wangkel, kowe aja ngengkel. Manut mawon to, Den. Manut mawon, Ndara. Manut mawon to, Den. Aku ya ora ngono kuwi. Asasi kok, Gong. Gong. Gong, kula dite jaluk bali lho. Wah, iya, Den. Nek kula ya manut, wah lali aku terus. Ndara weruh, Ndara krungu ora ya? Krungu kok ya. Engko paling dijaluk meneh iki ora tak gunake. Ya nggo tuku apa-apa terus. Engko. Ya aja ngengkel karo aku. Kaya aja netangi kampur kaning wong gerak. Manut ora, nun sewu, Pak. Nek aku didawi bapak munggah gunung, medun jurang, gedhe-gedhene jegur segoro. Aku ora bakal wegah. Ning nek bapak dawuh aku kon rabi, aku durung iso nglakoni, Kak. Aku durung iso dadi wong tuwa sing apik. Aku durung iso dadi bapak sing apik umpama engko aku nggonku rabi diparingi momongan. Ngombangane mengko bapak kisruh. Mergo ngurusi karo uripe Antasena, nuwun mahapura, aku urung gelem. Wah, caedan. Ya ngono kowe wani karo bapakmu, ora perkara wani, ning aku njaluk karo bapak. Wene ana inah sawetara, wektu sawetara tak nggone mikir. Mengko nek kira-kira aku cocok karo adikku Jenakawati ya tak lakonane, nek ora ya nuwun sewu lho, Pak. Ora jeneng aku wani karo sampeyan. Nek ora ya nuwun sewu aja gero penggalih bapak, aku ora iso nglakoni. Wah, Kakang Mas Kanjeng Rama Duka karo Dimas Antasena. Dimas Antasena ditibani tangan nganti kuntal kaya ngono, Kakang Mas. Kula mboten badhe mentolo, Kakang Mas. Mergo sing wani iki ming Ndara Antasena ngandel ora. Barang didhawuhi kon rabi, Ndara Antasena ora gelem. Wah. Antasena aja manuh nyendulane rembuge wong gerak. Pak, aku nek tok dawuh munggah gunung jedur segura aku gelem. Nek nek kon rabi kosek, Pak, tak entuk dhisik. Wah, caedan. Ngono mau ya, Trek ya. Ah, ya. Aku ya weruh kok. Ha iya. Asem tenan. Ha wis biasane do gelut ki. Ha iya aku ya nganti gumun kok. Ndara Antasena ki lho mesti wani karo bapane. Heeh. Begitu Ndara Werku Ndara. Wah. Antasena. Kowe gelem rabi apa ora? Wah aku nek ora nyedak ngono. Caedan. Rain do tak penalti raine. Penyakit to. Menungso Den sabar sabar Ndara, wis kaya ngoten Den. Tenane, kuwi anak ora manut karo wong tuwa. Sing dikon rabi ora gelem iya. Wah, jujure kaya anak-anakku dhewe. Sabar. Sabar. Wah, malah getak. Kowe ngerti ora? Iki sapa iki? Getak-getak barang iki. Iki Ndara Werku Ndara, bendaramu Ndara Antasena iki anake are dijur, are diluluh. Kuwi anake Ndara Werku Ndara. Sakarepe sabar-sabar ora. Sadar ora weh. Mangkel.
sah. Bales aku ya. Ngantil lo sah. What? Neng niko engkang putra. Nek wonten napa-napa cilik loro gedhe tekaning pati sampean sing getun. Wah, ora arep getun. Karo aku kowe malang krik ning ngarepe wong tuwa, kowe malang kadak ning ngarepe wong gerang, arepani karo aku. Pak, aku durung iso nglakoni. Wah, edan. Kowe kepengin bapakmu ndang mudhar, kowe kepengin bapakmu ndang ora iso mbok sawang, ora tau manut karo wong tuwa. Gatot Antarja kae bocah-bocah sing iso nyuwargake karo wong tuwa. Ning kowe ora tau iso gelem gugu karo dawuh wong tuwa. Wah, getun aku di anak kowe. Tapi aku tak balino ne ibu wong piye. Nek pancen bapak getun ning aku urung iso nglakoni, Den. Dipenggalih to. Wong rambine abote pripun? Teng romo niku wis budidaya supaya sampeyan niku entuk jodho lho, kok mesti moh. Wah, Petro rasakno atiku. Nggih. Kula ya krasa. Aku mergo areng rapek ke anak diwangsuli. Ngopo kok tak culuk matamu? Lu nganti omongnya wis didisiki. Wis ora. Wah, ayo kaki. Saiki kowe tak tutke ning Madukara. Perkara mengko rasamu ora gathuk karo Jenakawati. Ya wis ora apa-apa sing baku bapakmu iso ngetokake karo pamanmu Janaka yen rembugan iki rembugan tuwa, ora rembugane wong cepete. Nggih nderek mawon. Wong mengko tekan Madukara niku terus nyawang calone temanten putri terus ati sampean mripun. Wah, cocok iki. Cocok aku. Ngono. Terus langsung rabi mau ngonten cok kok ngonten ya lo niku nek karo Petro nek milih ya ngonten iku Petro cocok aku Petro ora cocok aku cocok tetep kudu cocok ya kono aku sok muni aku ora cocok e ning aku cocok e kae wae cok kena aku ana minggat ana geng ora. Wah, ning nek upama aku atiku ora srek, nek aku ora gelem, bapak ora apa-apa. Sing wigati tekan Madukara sih. Nek ku atiku srek aku tak matur upamane. Nek atiku ora srek, bapak ora gelah penggalihe. Ora. Wah, durung dilakoni wis cerewet. Nek ngono aku manut, Pak. Nek ngono aku manut. Nek kira-kira aku srek karo manten wedok, tak lakonane. Nek ora, nyuwun pangapunten lho. Yo, ayo tekan Madukara. Yo, Pak. Kula nderek gitu. Yo, pono kawan kabeh padha melu. Oh,
Bing Panduru, yo Arjuna tak tompo. Orang lewat pengestu mun kakang Dambanono, lo mendinggo jimat paripik daya noneng kasan dursan. Koko Prabu lo ngaturakan sembah, apa tiku lo kunju, yo Kresno, tak tompo gawe gede di kantiku orang lewat pengestu ku Dambanono, lo mendinggo jimat paripik daya noneng kasan dursan. Kakang Mas, lo ngaturakan sembah, apa tiku lo kunju, yo Janoko. Tak tompo ora liwat pangestuku Dambanono. Kula pun dinggo jimat paripit daya nono ing ngasantosan. Werkudara slamet. Kresna kakangku ya. Aku ngaturake basaku katuro. Dimas tak tompo gawe bombong penggalih pun kakang ora liwat pangestu ing pun kakang Dambanono. Ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjo paman. Iya ya. Lo semono ndak tompo pangestu ning pamanmu Dambanono. Siwandarawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula katur. Iya ya lo semono ndak tompo pangestuku Dambanono ya nggir. Kula pundi engga jimat paripe dayanono ing kasantosan. Paman aku ngaturke bektiku katur Antasena cah bagus ndak tompo. Siwandarawati aku ngaturke bektiku katur. Iya ya, Antasena ndak tompo. Pakdhe Mandura bektiku ya, Pakdhe. Ya, Antasena ndak tompo.
ora liwat pengestu ning awakmu Mandura Tampanono. Ndak gegem dadiake jimat Koko Prabu. Sumengga pengawak bujang damar sasi rawujeng andika Kanjeng Koko Prabu. Mugi kepareng kula cemadung dawuh. Kados pundi lan wonten wigatos menapa dene paduka pareng tedhak wonten ing kasatyan Madukara. Janaka wonten timbalan. Wale-wale apa yai? Pramtaning pun kakang iki kula saka karsaning pun kakang pribadi nanging minangka dadi badal Wangling Ayu Prabu Duryudana Uruhaniro Dimas yen topo kakang ing Mandura sowan larapake lan majaku Lesmana Mandra Kumara dene wigatine Lesmana kepengin dhaup kalian atmajamu si Jenakawati mongko nyatane kabar ingkang dak tampa dina samengko Jenakawati nalika semono wis mbok pasengake kelawan atmajaning si Werkudara nanging durung karuan sapa ing bakal dadi temanten lanang mulo gandeng antaraning sira yayi Madukara kelawan kadangku Werkudara durung ana tandha-tandha pepadhang sapa ing bakal dadi temanten lanang mulo pun kakang wani ngaturake Semono Mandra Kumara nyowanake kelawan anakku si Lesmana supaya samengko nggonmu kencan semayan kelawan si Werkudara dibatalake digagalake malah samengko manten lanang dudu saka ing Jodipati nanging saka ing negara Ngastina Lesmana Mandra Kumara Janaka bumi kuncang ganjing langit kelap-lapaton lere kincang ing risang mawe gandrung wah Janaka kulonten maring adawu kakang mas prataku ning kasatyan Madukara ngelarapake karo anakmu si Antasena ingkang sayekti wis saguh bakal dadi calon manten lanang dadi wektu dina iki nggonmu kencan semayan karo Werkudara wis kelakon lan wis dadi mula aja nganti mbok owahi nggonmu wis kencan karo kadangmu tuwa Jodipati iki anakku Antasena ing bakal tak dawuhake karo anakmu si Jenakawati kosik Werkudara hawa nadyan si Adi wis nganti manten lanang nanging si Adi ngrumangsanana yen to praptamu karo aku ning kasatyan Madukara wene dhisik Baladewa tinimbang Werkudara mula nadyan anan atmajamu wis dipasangake karo anake si Janaka nanging praptane Lesmana luwih dhisik mula Janaka kudu metung perkara iki aja mung sakepenake dhewe nyisihke karo calon manten Ngastina nanging kowe ngukup calon manten Jodipati tegese kuwi ora adil Janaka keter kene donganing kong lirwu sing pene panca anak lanang marang Garuda ingkang sowan kula nyabantung sumaduka paman kula ngaturaken sembah mahabakti kula kunjuk paman iya tak tampa sombo lho iki kaya sombo nuwun sewu Kanjeng Rama kula ngaturaken sembah mahabakti kula kunjuk iya tak tampa cah bagus pangestunipun Rama Tampanana lha kok dadi kowe bareng karo kadangmu tuwa ing Traju Tresna Rama sepinten kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana mugi sak mangke malah langkung prayogi menawi Kanjeng Rama mangertos dhateng lampahanipun lalakon apa Stija nalika semanten kula nampi sowanipun kadang kula tarun ing marang Garuda pun Yayi Somba piyambakipun kepingin saged amengku garwa dhateng atmajanipun paman Madukara inggih menika pun Yayi Jenakawati nanging sajaipun badhe mujatur sowan dhateng Kanjeng Rama
Kadang kula pun Nyai Samba menika ajrih menawi nampi dukanipun Kanjeng Rama. Tumunten sowan dhateng negaring Traju Trisna lan kula ingkang minangka dados wakilipun Kanjeng Rama kula ingkang sakmangke badhe nyuwun supados Paman Janaka maringaken pun Nyai Janakawati. Kaparingaken dhateng kadang kula pun Samba Wisnubrata badhe winengku garwa Kanjeng Rama. Bathara Wayapura jagat Samba iki wonten maring adawuh. Lah kok dadi kowe ora taren karo wong tuamu, malah semune kowe ora percaya karo wong tuamu. Ing mesine kowe kepengin daup mengku sawijining putri mono kudu nyuwun pangestu karo wong tuwa. Ning wong tuwa mbok telapake. Malah kowe matur karo kadangmu Werda, ya kuwi anak Gusti Jaba Manara Kasura. Samba, gegayuhan apa wae iki ora entuk pangestu ning wong tuwa. Digayu watuna dirangsang bakal luput titenono. Kanjeng Rama sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Nadyan sampun mekaten panjenenganipun maduka Kanjeng Rama nanging kula badhe anyobi dhateng ketrimaning gesang kula. Nadyan boten kanthi pangestunipun Kanjeng Rama. Namung kula kinten ingkang kula sambati menika Kakang Mastijo. Mbok menawi pangestunipun Kakang Mastijo nyembuh dhateng asembataning sedya kula Rama, ya wis sakarepmu. Aku ora melu-melu perkara iki, wis sakarepmu, sakarepmu. Inggih, Koko Prabu. Kakang Mas anakku Setijo. Malah aku dadi bingung teko kaya ngene lelakon ingkang dumadi ana ing kasatyan Madukara Janaka. Aku teko luwe dhisik, aku kencan luwe dhisik. Nyun sewu paman menapa inggih paduka paman badhe negaken dhateng ing putra pun Setijo. Dene samangke kula sampun sowan minangka dados wakilipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Sampun mekaten panjenenganipun Kanjeng Rama Prabu Ndarawati kula aturi welas dhateng ingkang rayi pun Samba inggih ing putra pun Samba Wisnubrata. Samangke supados kadhawuh paken kalpun Janakawati. Arjuna, kowe aja ngawu gawar-gawar aku sing teko dhisik. Kudu mbok dhisikake. Wah, aku sing kencan dhisik kudu mbok dhisikake. Kula nyuwun kawelasan kalian Paman Janaka. Aku kon njaluk supaya Janaka menehake anake kelawan aku bakal tak dawuhake Lesmana Mandra Kumara. Wah, mengko yen Antasena kagol Madukara sing tak obrak-abrik. Gandeng paduka ingkang sampun kencan semayan kalian ingkang rayi. Malah sak mangke kathah penglamar ingkang sampun rawuh wonten ing Madukara. Ewuh haya ing pangraos. Kula mboten saged ngrampungi perkawis menika. Malah sak mangke kula borongaken dhateng jengandika Kakang Mas. Lho, lah kok tadi Werkudara sing tengah iki piye? Kakang Mas Jodipati ingkang kula pitados, Koko Prabu, kula nyuwun pangapunten ya. Aku terima. Ning Werkudara ya kudu adil. Ngrampungi perkara iki aja mban sindhe mban siladan. Wah, Werkudara kuwi nggone wong wutuh opanane. Yen pancen aku kudu nglakoni sarta ingkang mutusi perkara iki Janaka tak tampa apa sing dadi aturmu. Baladewa kakangku. Setijo kabeh-kabeh padha nggawa manten lanang. Wah, yen manut karo Werkudara ya kudu dirampungi kanthi carane wong lanang, carane wong satriya. Carane satriya piye? Manten telu didu. Manten telu didu piye? Didu sapa sing menang ngukup Janakawati. Lah nek antaraning Lesmana karo Antasena ya ora imbang. Wah, perkarane ora perkara imbang karo ora mengkari wani apa ora. Yen ora wani mantenmu ganen bali ngono. Ora kanggo nang kene. Nanging sapa sing wani ayo ditandingke? Ditandingke Lesmana, Samba, Antasena, sapa sing unggul ngukup Paran Janakawati? Werkudara, aku sarujuk. Pancen kudu adil.
Gil Arjuna kula nuwun maring ngadhawuh. Ngendikaning kadangmu ing Jodipati iki mau pancen wis bener lan wis pener. Siripun kados pundi paduka Kanjeng Kakawu Prabu paring dawuh mekaten. Lho sapa to? Sambawa ya satriya. Lesmana ya satriya. Antasena ku ya satriya. Malah sing putra Nalendra kuwi Lesmana karo Samba. Lah nek kepengin mengko garwa sawijining putri ya kudu duwe pambegan kaya ratu-ratu liyane bedah negara Boyong Putri. Nek meng enak-enak tengok-tengok nemu kethok lah dudu anak ratu nek cara kaya ngono kuwi. Saka papanmu Janawa. Perkara iki tak rampunge. Aku sing bakal ngawat-awati. Ning aku njaluk. Njaluk apa? Ora entuk ewang-ewangan. Aku ya ora mbelani Lesmana kaya aja ngewangi Antasena, Setija aja ngewangi Samba. Wis ngono wae. Wis. Didung nganti sing tele-tele sapa ya kowe sing ora bakal entuk Janakawati. Sapa sing menang ya kowe sing bakal entuk Janakawati. Wah, tak sekseni gunemane Baladewa. Indra Ngastina tak kira kowe nggayuh putri angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring kowe mesakno kelawan Samba kadangmu tuwa ing marang Garuda ing selawase urip aku ora tau ngayonake putri dina samengko lagi kaprawasa rasa tresna kelawan Janakawati mula tak jaluk kanthi banget adiku Lesmana Mandra Kumara saka negara Ngastina tak jaluk manten lanang Ngastina mundura wae. Ora sa melu-melu perkara iki. Oh, la aja ngawur basa kowe. Gong, rene ya. Delok wong ngarep gelut, Gong. Aku lagi nyaron. Wah. Nyaron kuntah krandil ngono kok. Sing menang. Alon-alon bae ya terus. Mbah. Alon-alon iki kaya ora kecekel rasane. Tak koi pecahing dada muncrating Ludira. Wah, lah lakon penjangkamu kowe Lesmana. Thank you.
pati dadi tarbing Lesmana. Aduh, iyong. Kaya karton ketemper yudhaning si Adi. Waduh, kula menika selaminipun gesang menika dereng nate, kula menika ngelampahi peperangan dereng nate, kula menika adu atau sing balung wuleting kulit. Lah kok sagedhakan menika ngawrataken dhateng raos tresna kula. Tumuntun kula kedah perang tanding kalanipun Lesmana Mandra Kumara. Kakang Mas, Kakang Mas, kula nyuwun sabiyantu. Kegiatan kula sampun telas, napas kula mboten kiyat menawi kedah perang dangu-dangu kan Lesmana Mandra Kumara. Yai, wis dadi gumolong ing rembug ora entuk ewang-ewangan jroning perang tanding iki. Kula yen siap dikalah ora usah dadak duwe kekarepan sing nerak saka bebener. Yen kalah diakoni kalah kuwi luwih satriya. Bali sesuk mongso kalo tak gayuki meneh yen pancen siadi kepingin daup karo swijining putri. Kakang Mas, wis ora usah digelani sobayi Bali. Lesmana klilipe mingkari siji. Kowe mangkato Lesmana bantingen modar terus kowe rabi rampung. Ya kon kaya ora dituthuki ngono kuwi karo anake kaya. Ngene nganti geseh pikirane. Geseh yo men. Wah, dasare kit lahir yo wis geseh. Edan mbok ben Gagas Antasena ora kaya anak-anak kuliane. Ning janjane sampeyan malah salah lho, Pak. Salah piye? Nek aku anake bapak ki pancen tos anakmu tenan. Bapak ora iso ndodhok, aku ora iso ndodhok. Bapak ora iso basa, aku ora iso basa. Bapak duwe kuku, ra ketang cendhek aku yo duwe. Ki tegese aku anakmu tenan. Ning saiki sing perlu tok perhatikan. Sing perlu tok teliti malah Kakang Garo Kaca Kakang Anturjo kae. Werkudara ora iso ndodhok, ora iso basa kok anake do sopan-sopan. Itu malah perlu dipertanyakan. Wah, aku kok cocok to? Ning tenan lho, Tru. Ha iya. Anake mesti turun ro wong tuane. Mesti. Nah, anakku kae matane gede-gede kaya aku. Cangkeme ya mbok-mbok. Heeh. Nek ndoro Antasena putrane ndoro Werkudara iki ora usah dadak do ditakoni. Mlaku bareng e wis ketok. Weh, ndoro Werkudara karo putrane padha-padha ora iso ndodok, ora iso basa. Heeh. Nek ndoro Werkudara kok kaya duwe anak kaya ndoro Janaka alus. Iku perlu dipertanyakan. Ngono.
mungelat langgam sesi jeman kudus kok gendoro arimbi ya tero mbok aku melu-melu ora. Oh Bagong kowe kaya ngono kok mangkat no mangkat mangkat piye Lesmana dikalahke ayo menyang nek Lesmana e jane aku wani lho tero terus aku sing mangkat pripun tero ora kula sing mangkat Lesmana tak ajar kula sing rapi karo jenengan wah Bagong mesti ngalup ya nono wong wedok ame karo ben sik-sik delok mawon Lesmana Kakang Lesmana mulai ora mulai but modar pun wonten mawon gecek-gecek go niki sing perjalanan sedina mengke sore isih Bagong teng rika ngene ora tekan wektune mangkat yo Pak sing hati-hati aja kaya bocah cilik ya lho pengestu yo sing hati-hati ora menang karo Lesmana mulai rene tak gecek dasmu yo jelas iki wanita to ning milih kok kowe ha wegah aku ayo ora ana alame Ndara Lesmana kok menang karo Ndara Antasena iki ora ana alame ya oke kowe 200 nek Ndara Antasena menang aku bayar kowe 20 ning nek Ndara Antasena kalah kowe bayar aku 200 piye totohan rumaling jempolmu mlocot kowe ora ora sah totoan kok ora dikeparange kok totoan senengane. Ya ditandang terus. Ya. Antasena. Oh, Mas. Mas Lesmana aku Adi Montasena. Mbok kowe golek wong wedok liyane. Jenakawati tak peke. Kowe njaluk ijol wong wedok pira mengko tak menehke karo kowe ning Jenakawati dadi tarbeke Lesmana. Nek jane aku ora dikarep rabi karo adiku Jenakawati. Lah nek ora dikarep ya ora sah perang ning bapakku nek nganti aku engko ora nyendikani dawuh bapak muring-muring bapak. Lah nek ngono kowe le murabi ora duwe gegaran rasa tresna. Wong rabi ora gegaran rasa tresna ming manut karo wong tuwa kuwi ora becik, ora apik. Kowe ngalah. Aku ora arep ngalah. Tak antepi. Nek nganti aku nyolani rembuke bapak, aku ora iso nyuwargake wong tuwaku. Aku wis ora iso basa, ora iso tata krama ming dawuh kon rabi kok gemang. Mengko ndak aku dadi bocah sing dosa. Alah, pret. Sok resik kowe. Ayo kowe ngalah. Aku ora ngalah. Nek ora ngalah kalah nol Lesmana Mandra Kumara mati dening aku. Lesmana piye? Remo yang Remo piye? Sombo kalah kali kula merga dianakke sayembara perang. Ning bareng sing pungkasan mungsuh kula Antasena. Kalah gagah, kalah ampuh, kalah digdaya. Oh, lha apa kowe ora klakon dawuh karo Jenakawati, Lesmana?
Napa ora nglakon dawuh karo Jenengkawati? Nek cara aku wong tresna kuwi tontokane nyawa. Aja mati-mati kowe kalah yen durung tekaning mati. Ya modar tenan. Mung Santasena kok arep dipengpengke iki terus nuwun sewu. Kempon yang kula nglenggana. Loh. Nglenggana piye? Kula mboten dhaup kalih Jenengkawati mboten apa-apa pun. Kula pupus katresnan kula. Lah terus mari rabi karo sapa? Saya tipis, saya tipis. Katresnan kula kalih Jenengkawati. Saploke mangkat teng Madukara kula mampir tuku bakso, bakule bakso lumayan. Pun kula tak nelateni kalih bakul bakso nika mawon tenan. Sudah sembuh dah. Juara dunia. Seneng lho. Pripun kok wong kene seneng kok sampean malah merengut. Bingung aku terus. Bingung piye? Yo nek aku engko lek nglakoni duwe rasa tresna nek ora. Lah mulane ketemu sik. Ketemuan. COD. COD iki apa? Cocotmu. Tak keplak jasmu lho. Nek ora yo radong sedo muni COD COD ngono lho. Lha niku radong. Wah, selamat. Aduh. Arep rabi. Iya, Gong. Heeh. Aku bingung lek ku arep miwiti piye. Ya wis mulai aja. Mengalir. Lho ditutke perasaane, mboten sa bingung-bingung. Ngono kowe iki mengke wiwit dhewe kok ya, Tru. Mbok. Aku tak ro gareng kowe. Lah ngopo? Ora tau kompak karo kowe. Aku iki ngomong-ngomong ora jelas kok. Pun pokoke anggere sampean mengke ketemu kali Jenengkawati terus sampean ngomong. Omong piye engko aku dikandani. Walah, dadak ngene. Jen ngono. Utowo Dik. Muni Dik. Heeh. Nek ana ukara sing luwih apik. Yang. Yang ngono. Yang. Heeh. Yang aku padamu. Ngono. Yang aku padamu. Aku padamu. Nah, mula Jenengkawati mesem berarti gayung bersambut. Oh iya. Nenek ora mesem berarti yo kata-kata lainnya. Kata-kata liyane piye? Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Aku tresno karo kowe. Mengko nek Jenengkawati nampa omonganku. Guyu, wes. Langsung dijegal. Loh. Iki ngopo to iki, Cak? Aku kesuwen iki males ya aku. Apa butuhe cak-cek ngono iki langsung gleleng. Yo, aku manut kowe karo kowe ya, kok. Ah, wis asa kuwatir. Kata-kataku deleng-eleng. Yo, yo. Aku padamu. Ah, sing kedua, aku tresno kowe. Aku tresno kowe Jenengkawati tambah jenenge. Aku tresno kowe Jenengkawati. Nah. Kowe gelem ra rabi karo aku? Kowe gelem ra rabi karo aku? Nah, deleng-eleng lho. Yo. Nek kowe ra gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, bapak. Nek aku ra gelem rabi karo aku, sing arep rabi karo kowe, bapak. Wis ngono kowe engko. Kowe senengane gawe masalah wae. Meneng aja, Tru, iki nggo ndedawake wektu. Yo. Gawe ngomong ning ngono kowe. Aku padamu. Kedua, aku tresno karo kowe. Ketiga, nek kowe ra gelem rabi karo aku, sing rabi kowe bapak. Telung ukara kuwi ya, Kang. Heeh, ngene kono guyu berarti wis siap rabi. Yo. Thank you.
Antasena. Piye, Wali? Iki anakku Jenakawati, surak mawurahan. Ingkang bisa unggul ana ing sayembara perang. Mung anakku Antasena. Heeh. Mula anakku Jenakawati tak pasrahke karo kowe. Jenakawati. Kulo Kakang Mas, aku padamu. Piye, Tru? Wis beres, beres. Mesem mboten durung. Kalimat kedua. Keluarkan. Jenakawati. Kulo Kakang Mas, aku tresno karo kowe. Mesem mboten ora iku. Kalimat ketiga. Sik tak lunga sik. Apa ora lunga ya cilok. Nek ora gelem rabi karo aku, sing rabi karo kowe bapak. Ngopo e, Pak? Wah, kok ngono. Bagong sing ngandani. Wah. Pedro. Nun. Aku ya, Gong. Ayo kono nang ngene ngene. Nonton dawo. Bagone di. Oh, diar. Wih, Gong, kuwi pitik sapa nggo ngopi tado banget kuwi. Sampai jumpa. Bagong ngopi tado banget yo. Wedi sajake. Wah, ngajari karo anakku. Nggih, kula yo ngerti. Nengke mawon mengko ra bali riki ajeng nek pitung pitung wong dudu pitik, mengko ra goleki sing duwe ra ngerti balekke ora. Kula kenal lok maling punan. Antasena piye, Pak? Piye rasamu? Yo suwe-suwe kok aku nyawang adikku Jenakawati iki kok seneng atine, Pak. Wah. Seneng. Yen seneng tekesi kuwi uga ketukulan rasa tresna. Aja mbok tampik, aja mbok tuwa. Kuwi uruping jiwa sing suci paringane sing gawe jagat. Lakonono nggir cah bagus. Kulunan maring adawu kakang. Wah, dina iki wis disekseni. Anakmu Jenakawati dadi bojone anakku Antasena. Mugi-mugi tansah atut runtut dumugi kaken-kaken indan-indan saha kebak ing kabagyan Kakang Mas. Wah, yo. Panas maning jajaran sembarang mulai blesanan menungso rata tanan agem bumbu iya kene aku menungso rata tanan matane kaya gendi ana ratu ngadeg tabrak nganggo pit mutar Gong dalem. Wong nek tumindake salah iki ngono kuwi. Kowe aja-aja Ndara Antasena kok ngomong kaya ngono ae. Terus kowe arep mlayu saka kasunyatan nyaut pite wong kok gumo pit kok iso nabrak. Aku iki ngematke kowe noleh memburi ta, Tru? Heeh. Ora ngerti nek Ndara para diwali nek ngarepku grubyak. Menungso aku ora tu tabrak go pit. Ya ngapunten mboten ngerti. Mboten sengaja. Ora sengaja, ora sengaja. Bane mlebu tengah-tengah sikil. Mak cekluk kena lampu. Edian. Nganti mules aku lagi ngambek. Mbok sesuk meneh ora aneh-aneh. Lha nek ngapunten. Nanti kok ngijoli sing debit. Rodane dekok e. Rodo kok dekok. Anu apa pelek? Heeh. Ah. Rusak ora karo-karuan iki. Wes nek kae arep ameng lucue kok tombo. Ayo saking dene kowe iki ora. Janoko unten dawuh. Antasena dadi bojone Jenakawati. Inggih, Koko Prabu.
kula suwun paduka Kanjeng Koko Prabu Mangesta nono dhateng Kang Putra pun Jenakawati lan Antasena. Samangke perkawis lesmana mandra kumara kula kinten. Mbok menawi sadereng titi mangsanipun pikantuk judu kula nyuwun pangapunten. Yo ora dadi ngopo. Ning lelan ana pun Kakang manunggal ning kasatriyan Madukara. Maringi pangestu karo anakku si Antasena apa dene si Jenakawati. Kula sumanggaken Maduka Kanjeng Koko. Wis padhang atiku ya wis lega. Semono mbok menawa rasamu ya wis lega. Inggih. Antasena wis gelem rabi, Antasena wis gelem dhaup. Wah, rasane wis cemeplong atine. Kulo doro. Semar, kula ndongakno karo anakku sakloron. Mugi-mugi tansah atut runtut kebak ing kaberkaning Gusti ing Maha Nasa. Bagya mulya sugengipun ngantos puputing yuswa tansah tresna tinresnanan saengga saged momong putra ingkang sayekti saged njunjung derajatipun tiang sepuh. Yo. Para madyawasana sampun kasembadan niring sambikala sesanti sura sudra jan kang retsuh brasta tapi kula Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggi to. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama.
Ing sepisan suwanipun inggih putra, atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula gegadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krono inggih putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sak mangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan inggih winastan Wahyu Senopati Rama. Wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Stijo Bhoma Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sak mangke mapan wonten sak jawining negari Ndorowati sampun ngantos sak mangke damel hujat sanggaling para kawula ingkang samyang gantung madaning Datulaya. Kanjeng Rama pukulun lenggah sak jabaning rangkah Projing Ndaraka kasinggihan mekaten. Krono pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sak mangke dawuh dhateng ingkang putra pun Srijo supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Kula sampun gadhah pepinginan ingkang sak mangke kinarya sarana anggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh. Kulo saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh. Miwah kulo saged damel kuncoro asmanipun tiyang sepuh sarana kula hanggayuh Wahyu Senopati Rama. Kula nuwun sewu. Wirasawanipun ingkang putra Pustijo wonten negari Ndorowati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura. Anggen kula badhe hanggayuh wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama. Nite angin paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa hambebantu dhateng bot repotipun ingkang putra pun Stijo bebasan angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring angin kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra pun Stijo sowan ngersa paduka Kanjeng Rama. Iwo dene sak mengke Kanjeng Rama boten kepareng hambebantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Stijo wonten suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa. Dene paduka Kanjeng Rama boten kepareng bantu dhateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra. Rama Prabu, kula nuwun sewu. Menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dhateng kejatening raos kula. Hangungkap dhateng kejatening raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama. Jagat menika sampun ngundhangaken bilih Stijo Bhoma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna. Namung kula nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados putra panjenengan. Selaminipun Stijo menika dados atmajanipun Nalindring Ndorowati pangraos kula. Kula menika kados dene dipun kiwakaken. Kula menika kados dene dipun kuwalonaken. Menawi sababipun dene kula matur ing kados mekaten, Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kula warga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kula warga ketitik. Pendak-pendak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para pundhen kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saat majanipun panjenengan tengenaken. Nuwun sewu. Kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah. Nalika kula lan paduka Kanjeng Rama kula nyuwun dhateng jengantiko Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca. Lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Stijo panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuh supaya ngalah
supaya ngalah kanthi pawadan setijo ngrekso asmaning ramamu ing Durawati kowe ngalao tembung atur menika sampun wungsal wangsul kula tampi tembung mekaten menika sampun wungsal wangsul kula raosaken ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca jebul wong ngalah menika mboten kepenak raos kula kados dipun raosi dening para kawula jejegipun ingkang putra ing Traju Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Traju Trisna setijo kaya anak ratu Ndorowati ning ora tau ditengenake dening wong tuane ora tau dibelani dening wong tuane gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa menika kula ngantos mireng piyambak menawi kula menika mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson tumuntun sak mangke kula wantun dhateng paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma paduka Kanjeng Rama Prabu Ndorowati mila Rama rek lenggan sak mangke kula nyuwun dhateng paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng botrepotipun ingkang putra ing Traju Trisna pun setijo supados sak mangke panjenengan sampun ngantos belani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun setijo Bumanara Kasura nuwun sewu nggih angger setijo paman Garbarji wonten dawuh sampun ngantos paduka angger tumuntun lepataken dhateng ingkang Rama nuwun pangapunten ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula antawisipun kewajiban lan kula warga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kula warga mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban nuwun sewu paman menika perkawis kula warga perkarane wong tuwa karo anak nuwun sewu nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten sakniki kula tak takon karo sampeyan sampeyan ora iso ngrasake dadi setijo kula menika anak Ndorowati leres menawi dipun ngendikaken paman Setyaki kewajiban karo kula warga menika dipun ruminaken kewajiban ning nuwun sewu menapa menika kewajibanipun nata Ndorowati gayuhke wahyu para Pandhawa budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sandadak ketayalan golekke wahyu para Pandhawa sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Ndorowati nek kaya ngoten iku kula tak takon kewajiban apa pancen rasa tresna kula nuwun pangapunten kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama anggenipun netepi minangka dados nalindring Ndorowati ngeswi dhateng sanggaring para kawula dasih sampeyan ora sah golek perkara sampeyan boten sah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi nuwun sewu kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Ndorowati dinten iki ajeng kula buka kabeh dinten iki ajeng kula soke kabeh gegembulane ati kula nek Kanjeng Rama mboten purun belani setijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati lho nuwun pamunten mriku mangke menawi jengan niku mboten saged ameper dhateng pangandikanipun anggere setijo mriku mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan upami kedadosan mekaten pancen wis kula jarak pancen wis kula dadaki menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Pustijo nuwun sewu sesuk kapan meneh kula kudu ngalah ping pira meneh kula kudu ngawon ping pira meneh kula kudu ndelosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa merga kula ngeboti lan kula menika jaga derajating wong tuwa kula ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula niku kula sing ora trima paman Setyaki wonten timbalan ora usah dadak melu-melu perkara iki men tutuk apa kang dadi aturis Setijo Setijo wonten timbalan mara gaki terusno kepiye munggo karepmu nggih mboten badhe kata-kata malih anggen kula munjatur
namung sak mangke menawi jengandiku Kanjeng Rama Kersa ndumbani lampahipun ingkang putramun Setijo anggenipun Gayuh Wahyu Senopati kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan tegesipun paduka Kanjeng Rama menika netepi minangka dados darmaning pun tiyang sepuh nanging menawi paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ujar lamisan tegesipun paring dawuh ndumbani dhateng ingkang putra nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jengandiku Kanjeng Rama ndumbani dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu sampun boten wonten tabetipun antaisipun anak karo wong tuwa sampun boten wonten tabetipun antaisipun kula menika Nalindra Tradu Trisna putra panjenengan ning madeg dhewe-dhewe tegese madeg dhewe-dhewe Tradu Trisna madeg dhewe Ndarawati madeg dhewe ora ana antaraning wong tuwa karo anak Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe Litra kocak ngundarandir Hidupnya mangolon coko wadahanani rombranang Ing Ong Setijo, lunten timbalan yang ada Upama aku menehi wangsulan kelawan sira kulup mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nontheki. Merga nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener. Lan bener tu meraping para Pandhawa lan bener tu meraping bebrayan sarta bener tu meraping kewajiban ingkang dak sangkul. Bareng sira kulup matur ingkang kaya mengkono. Tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu. Nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggon mung Gayuh Wahyu Senopati mbok lambari rasa gething keburu sengit marang wong tuamu marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa ya mung duduke dalane wae dalan lan cara nggone wong Bayu kanugrahan ewadene wong tuamu mbok anggap luput mongso boronga ora apa-apa nggih Mbok menawa sarana kuwi bisa nyuntak marang gegembolane ngrasamu mau lega atimu nanging sawise kowe lega kulup Setijo mara gage midhanget napa kang dadi ngendikaning wong atuhamu ing Ndarawati nadyan bebasan nyrewete kaya bedhe sewune bebatakalan nderwili kaya grojokan kang dadi atur marang ramamu ing Ndarawati nanging Ndarawati Ndarawati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning Nata Ndarawati Setijo Rembut Purwodusina. Tumuntun jengandika malang kerik jumeneng wonten ngajanipun ingkang Rama. Paman, sampeyan pun tumut-tumut perkara niki, niki perkara kula warga. Nek sampeyan melu-melu perkara niki kula katutke dosane. Setijo nek pun kaya ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Nuwun sewu. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep sak mangke. Badhe netepi dhateng kewajibanipun tegesipun paduka Kanjeng Rama mboten nampi menawi sampun dipun aturaken ingkang putra pun Setijo Bumanara Kasura. Nadyan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dahar dening paduka Kanjeng Rama. Manah kula sakit sak mangke jebul ketok loreke Ratu Ndarawati. Tata lair sampeyan niku nganggep yen to kula niku anak sampeyan. Nanging jebul batin sampeyan pancen ora ngaku yen to Setijo menika putrane Nata Ndarawati. Gunane apa kula urip ning alam padhang? Njaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi. Yen ngono wis ora ana gunane Setijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan. Sarah munggu ing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Rama dipun sekecaken lenggah. Sampun boten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat esemeng rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama. Hmm.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramaniro kangku miteraning asto. Kanggo miteraning asto aneng asto. Jagat wasane ku Bathara Wayapura jagat Stijo. Tumaratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau, nggir. Perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen, aja agahan nindakake suwiji-wiji ing mengkone bakal gawe tuna awakmu dhewe. Sampun mboten kiyat raos ing manah kula. Menawi Paduka Kanjeng Rama tetep mboten badhe andhumani dhateng, menapa ingkang dipun gayuh ingkang putra pun Stijo paripaksa mboten paedah kula gesang wonten ing alam padhang. Kawu Prabu. Kawu Prabu, setyaki piye? Kula nuwun sewu, Paduka Kanjeng Kawu Prabu kedah jejeg adegipun sampun ngantos gampil miyul dhateng aturipun ingkang putra. Menawi ngantos ingkang putra menika kula wau namung ujar lamisan tegesipun ingkang dipun aturaken menika mboten kandhas tekaning batos. Paduka Kawu Prabu tumuli doyong adegipun lan badhe anjangkung menapa dados kersanipun Angger Stijo. Nuwun sewu, menapa panjenengan boten badhe nglirwakaken dhateng kewajiban? Setunggal panjenenganipun Kawu Prabu badhe nglirwakaken kewajiban minangka dados pengayomanipun para Pandhawa angka kalih. Paduka Kanjeng Kawu Prabu sak mangke badhe kelepetan dedosanipun ingkang putra, anggenipun badhe tumindak ingkang boten samestinipun. Setyaki, wonten timbalan. Stijo kuwi anakku. Lho, kula ngertos. Apa wis sak trepe lamun ing ngatasé aku ki wong tuwa, Stijo matur yen to ora kasembadan gayuh Wahyu Senopati. Lan aku ora bakal bantu marang Stijo tumuli dheweke bakal golek dalaning mati. Upama kowe kira-kira dadi aku, coba aku tak takon karo kowe. Upama sira Dimas Garbarji kuwi dadi aku, anakmu kepengin golek dalaning mati kowe piye? Gumantung anak kula. Lho. Gumantung anakmu piye? Menawi anak kula menika tumindahipun boten sae, mbok ben modar. Nanging menawi pakartenipun sae, nuwun sewu, menika kedah dipun gondheli wong nyatane kula nuwun sewu. Anggenipun mun jatur ngersa paduka menika tembungipun sampun wonten tembung meksa. Tegesipun panjenenganipun jiat supados bantu dhateng Angger Stijo Bhoma Narakasura. Nuwun sewu, Paman Garbarji. Menika perkawis kula warga, sampeyan sak jabaning rangkah ora kena melu-melu perkara iki. Iki perkara ing Stijo karo Ratu Ndorowati. Nuwun sewu, kula namung ngemutaken ingkang rama. Apa derajate Ratu Ndorowati kalah karo derajate Senopati? Sampun nggih, sampun. Mangke nak milantun boten dados kedadosanipun panjenengan kaliyan kula kendel kemawon. Stijo wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono, ya to. Sak gedhagan iki pun Rama mbantu karo karepe anakku lanang Bhoma Narakasura. Matur sembah nuwun kanjeng Rama. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kanjeng Rama dene Paduka samangke sampun paring dawuh ing kemekaten andadosaken cumeplong raos ing manah kula imbanipun kadilumampah ing wanci kula kepapak obor sosor biar padhang terawangan. Iya Sedijo niki. Matur sembah nuwun ing menika saestu to Kanjeng Rama. Iya, kuwi tenang. Panjenengan boten paring dawuh ingkang boten condong kalian penggali Paduka. Tegese panjenengan boten goro penggali Paduka. Bumi langit tekseni bakal ndak bantu ning ya kuwi sak bisaku lho. Lho iki matur sembah nuwun. Yen nganti mengko ora bisa aja nyalake pun Rama sing jeneng titah diwenangake mbudidaya nanging garis sing pesthi kuwi ana astaning dat kang murweng dat. Lho iki ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Rama. Menawi ngantos sak mangke wonten menapa-menapa Paduka Kanjeng Rama kedah tansah mbelani ingkang putra. Iya Stijo. Ing rekat lampahing rata tanpa antara praptek
neng sukun ing arga ramkang tumingal ong ramkang tumingal dendeng saengga praja ong didhemat daning pasewakan negaring Durawati nalika semanten datan wonten ingkang wantun sumelo atur ngersaning nata ing Durawati karana pirembaganipun nenggih nata Durawati miwah nalindring traju tresna pabrustija Bhoma Narakasura dadak kasaru geder jaba apa to kang dadi darunane ora ana macan mulo kang gajah medhul kawantilan kejawi namung sowanipun utusan saking negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati satring janggar bumi Raden Hanantaraja ingkang nyerpepe pindha soto metarang anak karya kagiat kang samya mulat jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Awito dedenceng dencengan yo jagat mangis tungkur wayap turu jagat ora mati nduga mono iki rak kaya sawaning Ngontorjo ngger atmajaku bocah bagus jangkar bumi Podorarjo sapraptamu kulo
Tan sami nanging ing kawidadan ndering sami kula sowanipun ingkang putra Punandara Jawa keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning sun tampanana lho wendinga jimat paripendayana ning kasantosan. Dimas Padarjo sampratamu yayi. Ri Kakang Mas Paranggarudo. Wilujeng ning sami kula keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Iya iya. Yayi Antarjo tak tampa ora liwat pangestu ning pun Kakang Tampanana. Kula wendinga jimat paripendayana ning kasantosan. Nggir. Karaharjan rawuhipun Hanggir Antarjo. Paman Garbaruji wilujeng bekti kula kunjuk paman. Kula tampi dawuh sami-sami. Nggir, karaharjan rawuhipun Hanggir Antarjo. Ih, Siwopati Udawa wilujeng. Keparang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wopati. Nggih kula tampi dawuh sami-sami nggir. Set Antarjo wonten timbalaning ngadhawuh. Sawetara sowan asu ingin dadi napas asat ingin dadi riwe Padarjo sakpratamu kula ingin wigati sawise sira sowan ana ing praja Indrawati riye ana wigati apa lan apa kang dadi sediamu kula jangkar bumi apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundenmu Pandhawa sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi mugi paduka Kanjeng Wong Prabu kepareng wong lubrena sih samudra pangaksami iki wali-wali menapa sowanipun ingkang putra Punantarja menika dipun utus dening pepunden kula para Pandhawa utaminipun Kanjeng Wong Prabu Darma Kusuma ing Indraprasta kelebet Kanjeng Rama Jodipati ugi nuding dhateng ingkang putra supados kula minangka dados badal wakilipun pepunden kula para Pandhawa kepareng badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Wong Prabu Indrawati Moro ingsun nilani gage matura. Apa ingin dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarja? Ingin sepisan. Pepunden kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Prabu Indrawati. Wis ingsun tampa ndungkap angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatutkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat inggih winastan Wahyu Senopati monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatutkaca menika kala wau parandere pitanganipun tasih pinanggih ganjil tumunten wonten dawuhipun Kanjeng Wa Darma Kusuma menapa boten langkung prayogi menawi anenggo dhateng rawuhipun nata Indrawati paduka Prabu Sri Bathara Kresna supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca anggenipun anggayuh wujuding Wahyu Senopati mila tumunten utusan dhateng ingkang putra pun Hanantarja supados sowan wonten negari Indrawati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Wa Prabu Indrawati sareng sak lampah kula rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke kepareng paduka Kanjeng Prabu merenahaken dhateng lampahipun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca supados sak mangke kasembadan anggayuh wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra Punantarja sowan ngersa paduka Kanjeng Prabu Indrawati wa ing Kagatri sang kapiranguri nangkul kinembit kembit dosang regnaning bawono ya setu kang walangati jagat waisane ngubut ora wayah tur jagat Antarja wonten timbalan nadyan tak selakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Indrawati. Lha mekaten Kanjeng Wa kepareng paduka. Nanging ngerti ya, Nggir. Kowe tak kandhani ya. Yen to sak dina iki awakmu ing Indrawati medeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Wa Prabu? Merga wis ana sak candra etung kelungganing kadina samengko iki negara Indrawati kaya ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Mongko aku minangka dadi nalindra praja Indrawati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku
wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblogging tumandhuk ning Projeng Ndorowati. Mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang Wakming Ndorowati tak saguhi, Nggir, tak saguhi nanging kosek. Aku njaluk wektu sawetara. Sira baliya dhisik ana ing Praja Ngamarta. Mengko yen to negara Ndorowati wis ilang pageblogging tumama ana ing Praja Ndoroka. Tumuli aku bakal nusul kelawan Atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja. Lho. Boten nginten babar pisan menawi negari Ndorowati ke Taman Pegebluk. Oh Prabu, iya pancen mengkono. Menapa inggih mekaten? Paman Garbaruji Ndorowati ke Taman Pegebluk. Ketoke kok mboten. Kula nuwun sewu, mboten menapa inggih? Kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Ndorowati. Ingkang ngertos menika Patih Ndorowati ingkang sambetipun kalian para kawula. Wah Patih Udawa menapa leres Ndorowati ke Taman Pegebluk. Inggih nggih kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wastani Pegebluk ugi saged. Wong kula menika mboten ngertos Pegebluk niku kaya ngapa. Menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul. Lho tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos utawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Ndorowati ing sisih kulon. Kuwi ke Taman Pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak. Wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso. Lan kuwi dadi kewajibanku utawa. Mekaten to sinuwun. Iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Ndorowati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan. Kula menika waton rungkut kula blusuki. Nyatanipun nggih sae-sae mawon. Wis to, kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel. Lho iki, lho iki. Mula Kang Saka kuwi Antarja sira metu dhisik. Utawa baliyo dhisik. Wis to, percaya karo Wakmu Ndorowati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa? Ora to. Lho iki. Matura marang Yayi Darma Kusuma. Yen to mengko wis paripurna satres katon Padang Negara Ndorowati, tumuli aku sumusul sowan Negara Ngamarta. Nanging saestu iya. Iya. Mrai tulung mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa. Saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun? Yen mbok tunggu malah ora bakal rampung. Nadyan taunono windanono. Ajrih menawi kula dipun dukani dening pundhen kula para Pandhawa mila sakmangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngamarta menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wa Prabu. Wis to, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarmu. Nek yen nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pageblogging tumanduk ning Praja Ndorowati. Kowe ya bakal suwe nggone mapanane Praja Ndorowati. Sampun aturaken taunono windanono kula mboten badhe wangsul. Menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Wa Prabu Ndorowati. Ngono nggih. Lho ya wis sak karepmu. Menawi tulung mekaten kelilan ana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Ndorowati, kula tenggo sak padhanging negari Ndorowati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarja aja kaya bocah cilik lho nggih. Matur sembah nuwun kok. Sewu. Kula mireng saking salebeting kedhaton Paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges Paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu. Anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setija menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Setija wonten timbalan. Ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama. Yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro. Kewajiban karo kula warga kepiye munggo kanggo bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu.
ora bakal bali marang Projeng Amarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Projeng Amarta. Mara coba. Upama sira kulup dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden, awratipun anggen paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem gone mbelani karo kowe piye caramu? Anturja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndarawati. Bloko Suto, dinten iki kula mboten remen kalian sampeyan. Lho sebabe apa? Ratu Ndarawati pakartine wis ora bener tumindake wis ngrajongi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho apa salah yen to Stijo kuwi bakal nggayuh kanugrahan? Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Menika wau ngendikanipun Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ingkang putra. Lah wong Stijo kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung rengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sameneika kula nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Kakang Prabu badhe ngraja ing Ngemputra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten napa-napa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndarawati. Lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu Hatayang Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak angkara mbelani karo anak. Anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng, kowe ora dadi senopati ning Ndarawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati, kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetek men to kowe? Tetek wae. Ora gelo, ora. Ora dadi senopati ora apa-apa. Boyo alon-alon, kesusu e. Udawa ngopo kok le pindah kok karo mancali dingklik. Matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati. Kula leren li dadi patih. Lho. Kosek kok dadi kowe ya leren dadi patih. Leren. Sebabnya apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek sinuwun Prabu Ndarawati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi patih sami kaliyan Yai Mas Tiaki. Ora ngaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Hati tok kaya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Samba, aja tok rungokke Samba, kowe durung umur niki ngestaken dalu. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trimah menawi paduka Kanjeng Prabu mbelani dhateng Kang Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi arep dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndarawati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Setyaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndarawati? Ora. Kula iso golek-golek, kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi patih ora apa-apa. Dadi patih nek mati ratu sing angkara murka entuk blonjo akeh. Ora ngeti, ora dagingi. Ning arep kula mung nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane.
duite sithik ning kalal niku bakal ndagingi lan bakal dadi getih. Tinembani melu ratu bayare akeh. Ora dagingi ora getih. Upama ditokke mesti ming mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tak tampa nggonmu metu saka Nayaka Ndarawati. Ora apa-apa, aku nang Gusti Aki karo Anggo Dawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak nek eneng parang muka aja sambat Setya Aki ora, ora arep sambat karo kowe. Tak lakonane dhewe. Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tampa. Matur sembah nuwun. Kosek lah iki mengko nek aku kondur ngedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula, kula wis ora bakal saguh didhawuhi. Lho lah kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka Senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Yun mawonten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula saniki pun dadi masyarakat, kula ajeng nglekar teng mriki ya sakarep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sakarep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani kedaton Ndarawati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Nggo karepe dhewe. Lulu-lulu kok mak malang kerik bareng namung gatel. Tak kira nek marang kerik sombo, kula wonten maring adaw. Bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton, nok-nok ngestaken dawuh. Yai Mas, nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndarawati, totok indase, totok iwe. Nun sewu Rama, kula mboten sagah Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyang kok tok pentelengi iki ngopo to Setya Ki? Kok tok pentelengi ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi Nayaka Ndarawati kok iso mbegogok nang kene, ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Oh iya. Diake ora. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah. Iya. Kakang Udawa, Nun, ora usah mlaku ndodok. Ngopo mlaku ndodok? Sapa sing diajeni? Wong edian. Ndatulaya yang gua ajar salto. Nuwun sewu. Ayo mboten memper. Siwapate Udawa menika nedeng damel ketoprak enggal kok ora. Oh. Mula kok sithik-sithik sempok. Sithik-sithik salto. Lah wong pati kok dawuhane ming trimo brandal. Iye mboten dados menapa? Samba bubarna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton. Samba, iya wonten nane dawu. Ngopo kok ditimbali ora semaur bubarna kang padha sebo. Ingsun kundur ngedaton sombo. Kula ana nang ngislaken dawuh. Nyun mampunten Rama mboten wantun. Lah ana apa? Lah menika sing Udawa nyekeli tugelan batako kata sanget. Wong edan tenan kok nek sedo nesu dosa karepe dhewe. Iki rak dadak nyapu to iki. Ana anak ratu kok disawat. Untung ngempuk, inggih. Nek ora rak kowe wis semaput to, inggih saken dawuh. Rada mendak, iya ngestaken dawuh. Samba, kula wonten maring adawuh. Budhana kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Ngono men ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal paselan Kanjeng Rama, iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Aduh. Titenono. Kula ngrumi niki mawon Kanjeng Rama, nyuwun pamit. Ban, kula
nuwun mboten wonten sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Jaluk tulung ya. Dur iki. Bubarno kang padha sepo, ingsun kundur ngedaton. Dur iki. Mboten laku istokake dawuh. Yo tapek pangestu. Wela dalah. Jebul kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestakaken dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Urang badhe dados tetameng panjenengan, ora perlu kula ngrakep minangka senopati lan pati. Kula kitasih sampeyan. Iya. Bubarno kang padha sebab ingsun kundur kedaton. Loro-loro niki sedaya dawuh yen pamit padhal pasilan. Sehati-hati aja kaya bocah cilik. Loro pati. Diteloro sampean. Dawane diancam lho. Elok tenan. Mongko dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah menika wonten tulisanipun. Nama wah wow, Prastiwi to iya mula kok wong wedok kok kaya gentro iya bubarno kang padha sebo lho niki nyuwun pamit padhal panjenengan sing ati-ati aja kaya bocah cilik purna gati ning pananggilan sawetara kundur kedaton jeluk saking gambaran kene lagi nampi gambaran gading kadiraken sangganing kerumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngampil pacaran ing Prabun kawis dengan saking Mandrowo tindak nyosri Naranata katinon saking Mandrowo kaya gumebyar busanane ing Sri Naranata wau Oh,
jebulane dolayangan ya mau lagi ngulai benang kok. Ayo yo, ayo kaya kupulan satelit